padha nelongso jamane jaman rekoso urip pancen angel kudune ra usah ngomel ati kudu seneng nyambut gawe karo seneng ulang aja peteng yen dikongkon yo sing Selamat pagi. pagi Pagi masih semangat ya. Mas semangat harus semangat ben Harus. ora krung kono ben semangat Oh, nek saiki ketok katoke kotak-kotak. Nek mau ketok. Menika batik tapi tembus jero. lah kuwi lho Nek mau iki nglengkap ngene ora. Motife terae jaba jero benten. Oh, njaba jero Jaba beda. jero beda. Batik larang sing maksudnya. diarani batik larang beberapa negeri ya kuwi. Iki namanya batik apa? Nek lasem kan tiga Tiga negeri, negeri. sing awis, sing apik lan sing larang. Lah niku beberapa negeri dadi larangan malah. Larangan. Mereka Lagi di sana larangan. masih pada dangdutan Iya, ya. kita ikut Kita dong. juga ikut mendangdut-dangdut. Wong seni budaya benten-benten. Apa meneh piyayi ngiri mriki. Apa-apa ki ditanggap ketoprak, wayang, campursari, orjen, dangdut. Semuanya ada di sini. Mriki niku angger kagungan kersa buka gedhek mesti ya ngedeke panggung teng mriki. oh ngono ya Jal Nggih. Mulane aku jenengan iki melu katut termasuk kabegjan. heeh sebabe Kapitayan piyayi mriki jenengan dutus mayang enten Mbak Tatin lan kanca-kanca enten kula bahan iki termasuk kabegjan. nggih Wis muga-muga bejane donya akhirat Mas Gareng Amin. Bagong Petruk Mas Nggih. Wasit. Menika- Sumarah dawuh Mbak Tatin. Oh nggih, Mbak Bile menapa wonten pamundutan ingkang dereng dipun pinangani sing 10 mau? wah kuwatan iki pamundatan Apa ini? Ini apa yang ini? niki Niku wau juga niku wau sampun. Iki ana lintang asmara Oh, nggih. ninggal katresnan Beh, napa no kembang rawe oke. kembange rawe kali ya Lho. Kembang rawe. Kembang rawe. Iki filosofi. Dadi Filosofine? awake dhewe timbang rame karo tanggane kang kanca-kanca kang padu tanpa guna luwih becik ditinggal. Oke. Oke, baik. Tinggal ki wae. Mbak Tatin Ya, Cik. iki wonten tembang unik Napa? nomor 6 sampean waca dhewe ben Apa? percaya Napa Ya. nggih? Nomor 6. heeh Anu le maca piye nek iki? Oh, alah. Apa? Ajeng karepe niku sesideman Nih. niki pas Dadi- pulpen entek dadi Blobar medhot. sami maem. Kok sami maaf. Lah iki sami gegem iki. Nggih menika duet kalian Pak Jolang nggih. oh Oke. mungkin Oh nggih, nika wau wonten napa lintang asmara. Lintang asmara. Nggih. Wah, Jangan Om Jolang apa iso lintang asmara Lho. mosok iso Jol Wong rene iki mos ndonga nganggo surat sak ikhlas-ikhlase kok. Surat saya kelas-kelas ya. Ikhlase Patekah ya Patekah. Oh, ngono. Tak kira Ikhlase surat kulhu ikhlas. ya kulhu ngoten. Oh. to. hubungane ndonga karo lintang asmara ki mau ndi kok ora Lho, keloro lintang asmara ki minangka kinarya. Lho, lintang pepadanging langit, asmara dadi pepadange Iya. ati. Lho, lambaran dongamu ikhlas limantan donga ikhlas. Nek kepengin entuk lintang asmara kudu ikhlas. Ikhlas. Sama-sama mencintai, sama-sama membutuhkan dengan niat ngibadah. nggih Bulane ya pinter ya Mas ya. Oh, pinter. Kene wong elek ming raine tok atine lembut ya. Ya lambut. ya. Ora seneng percaya iki lho. Nggih, lintang asmara nggih. Lintang asmara, yoga-yoga Nggih. santai nggih. Aku ora Menika- sang anut aku. Aku sing anut menika nggih jenengan. dipun rawuhi dalang kondiang ingkang Oh, wonten nggih. ing Pak Sigit Pak Sigit. Arianto tumben kok ya Matur prei, sembah ya, nuwun Mbak. nggih, Pak. Nggih, Menika kok ya. kersa nenggani kula. Lah kok ya prei. Nek prei apa ora dosa. Lah, iya ya. Ya iya. Ya kala-kala Jenengan genten sesuk putra. melu nang Mekah. Oh nggih kula melu ngulon sesuk. Oh, mulai ngulon ngulon. sampean katut ngulon to Nggih. arep umroh Alah lah teng juwana mriku kok. ngulon iki tak Kira kira melu umroh umroh Pak Sigit ngono. Urung-urung Mbak Oh, Tati. belum dipanggil kak ya? lah sampean Maksudnya ini belum ada panggilan hati untuk ke sana. Lah Ngono ngono. lho. Wong muni dipanggil kok titik. Lah maksudnya terus piye? Kok nek fotoku terus dikalungi kembang kaya winginane kae. Jangan. Aku masih membutuhkanmu. Sama Iya. ya, wah, aku muga-muga jenengan lan kabeh panjang umur seger waras. Amin. Bisa do keturutan iki sing ape berangkat rono iki
Wong Iki yang mana? Semua? iki arep berangkat mantuk mungkin. Oh. Giliran kok ya, Mas. Ya. Oh, iki mbane wis metu role iki, Jo. Ya, ayo Mbak. Oh, ya ngono. Mas Lintang Asmara, Mas Pamundutan, ayo ya Mbak. Ya wangun ya. Wow, sampean ra ngerti Om Julang nek dandan dadi mban, mbok-mbok mban kuwi. Gimana? Tenang. Kandhani Om. Apa yo dandan wedok ngono? Asamu yo dandane tok mosok kabeh dilehu yo ora iso. Yo kabeh wujude sesuai dengan yang membutuhkan ngono wae. Mas Lintang Asmara, nganggo kendang ya apik, ora nganggo kok gak penak. Lu nganggo ae yo. Iki Mas Jagat wis mari to, Mas. Pun. Lah kira rung suwe ya supit ta. Oh iya, supite wis apik. Ape pira? 5 sasi. Oh ya berarti wis garing Wis ya. garing. Karek nyelepno ya Nek Mas. nggonamu kok teles. Anggon aku karuan ngono. Wis kaya sumber kencana. Sumber kecil. Ya. Iki Lintang Asmara karo Mbak Tatin Dan ono. juga Mas Pak Om. Oh my, Mas mbak aku mundak piye pikir aku. Ya Mas, Mas Om Jolang. Oke. Lintang Asmara. Dadah. Dadah. Siang pantara ratri mung eling manise ati setiaku bisa anduweni marang sang Tiasu Lasmi. Rasa kangen kang limpati lintang bulan dadi saksi obayane datan meling jani janji sebaya mati sebaya Wong ayu tresna mukinarya tangga susatro ning batinku. Wong wedhus antep larasan atimu Tep. tresnaku lasrening kalbu Senadyan ngarungi ombak segara tresnaku ra bakal sirna. Senajan nyawa salah sakaraga wis tresna ora disedih iya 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 Siang pantara ratri mung eling manise ati setiaku bisa anduweni marang sang Tiasu Lasmi.
Wong ayu tresnamu kinayo tangga susatro ning batinku. Senadyan ngaruhi ombak segara tresnaku ra bakal